Tepuk tangan buat Niken Salidri. Aman ya. Aman. Walaupun bermasalah ada di telaknya ning nyatane tidak ada masalah, Pak. Sudah ada enggak ada Kalau masalah. sudah di atas panggung itu tidak ada masalah, Pak. Profesional. Masya Allah. Buang rasa sakit. Dengan semangat warga masyarakat Bulu Pasar. Loro nek ning oman itu panggung iki lolos ini. Oh, Pak. Sebabnya apa ngono kuwi kok ning panggung aku ya sok ngono. Aku neng ngisor ki rada masuk angin gelis. Bareng munggah panggung ngadep tebak ning ngisor bencong. Wi langsung mari. Karena itulah yang dinamakan jiwa seni, Pak. Lah, niku Pak. Masih ora dibayar ki nek awake dhewe ki wong seni, Pak. Kali ki dhewe bungah, Pak. Profesional. Masih wi mau apa jenenge wis lunas ya, Pak ya. Tapi kita menjalankan kewajiban dia Pak enggak profesional. Ngono Pak. Oh iya. Itulah yang dinamakan seni, Pak. Seni itu mahal, Pak. Oh, seni. Iya. Itu mahal. Iya. Es. Opo nek? Lalu ora tak garis. Lah saiki tak wenehi kamardikan, merdeka. Kowe arep nembang dhewe monggo, arep duet monggo, arep nyanyi dangdut monggo, campur sari monggo, gamelan yo monggo. Enek pamundhut iki. Ana sing nyuwun bajing loncat. Ki mau Kusuma Wijaya. Ngatur ki apa, Nduk? Tak wenehi kemerdekaan nggo kowe, Nduk. Ngono. Oke. Apa? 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 Gerajakan Banyuwangi. Oh, Oke, gerajakan. Bapak. Gubuk Asmara, bajing loncat. Ada dia yang minta harmonitor ketua. Anggota mau lapor ketua. Kondisi lagi gacor ketua. Pak Tanggo minta dicor ketua. Oh dicor barang. Piye to maksudmu iki? Apa ada ini? Oke. Ya. Kusuma Wijaya ya, Pak. Kusuma Wijaya. Permintaan tadi ada. Tapi ada yang minta jaranan juga, Pak. Oke, siap. Ada yang minta bajing loncat juga. Oh, bingung sekarang udah jam 2 soalnya, Pak. Jam 1. Kok jamu disian men. Ayo nganggo musik Mas Joro. Lagune Kusuma Wijaya gamelan plus musiknya Indonesia. Ya. Yo, coba kaya ngomong. DJ Laras Indonesia. Cantiknya Niken Salidri. Buat Niken. Alah isone mau nyawang tuh ya. Ora ini. Luar biasa. Bapak tadi ngomong apa? Isane mung nyawang. Ora Ya, Pak. Iya. Ora. Sing penting aku krungu adik wis sehat aku wis marem. Lah omong ya alon-alon ngono kuwi. Bu, pripun adik pun sehat ya. Sehat, syukur. Tenan. kita duwe rasa peduli. Wah. Sedingin itu. Heeh. Orang sedingin itu ternyata bisa peduli. Iya. Bar iki mesti wi aneh. Wi piye? Semangat iya. Terus wi aneh, marah atau pean? I love you. Asik. Apa toh? Kudu ning Ardi ning Sanju kae lho. Itu loh apa? Oh, disusul ada dularku wae. Wala Sanju Itu adalah artisnya Jawa Timur, Pak. Siapa? Sanju. Sanju. Ngatur kan sik Sanju. Ngatur kan. Sing semiran kuwi to. Masyaallah. Semangat rene. Kon ngadeg kon malah rene. Ora. Wis ning kono ae ya. Kok mantuke bareng aku ya. Tak cangkene Banyuwangi tak dedekne. Neng Alas Purwo Duk Sinong. Ki mau wis aturke bubungae, wis tak paringke karo Mas Ardi. Engko wis lah mu pitung piye terserah. Lah saiki kowe arep nembang meneh apa wis aku manut Bapak manut. Aku tidak bisa memporsir kamu. Iya, Pak. Satu lagi aja ya. Satu lagi. Oke, lagunya apa? Monggo iki somben ya sik ketemu meneh karo Nduk Niken tanggal 24 Desember insyaallah wonten ing SMK PGRI Kota Nganjuk
Ya, hitungane sedaya mawon nggih para penonton, para pandemen Arni Mania, Agni Mania. Yo. Iya dong Pak, kok Agni? Adika Niken. Agni ki Adika Niken. Adika ki anakku. Ah iya iya. Heeh, anakku Adika sing ngefans karo Niken Kira Salinda. Akbar Niken lho. Tak kangkoe buka owo. Ya ora wong. Lah ini kok nggih kalih niki Mas TB. Ora. Alhamdulillah. Ora to? Ora. Alah, terus aku seneng. Mengki mbok menawi piyai mriki saged memeriahkan HUT SMK PGRI wonten ing Nganjuk tanggal 24 malam Natal. Oh ya 25 Natal ya. Siap. Lagunya apa Mbak Niken? Monggo tadi ada yang minta bajing loncat Pak sama jaranan. Oh gitu. Enaknya sing dia Pak. Lah manut. Para penonton suara terbanyak bajing loncat atau jaranan? Jaranan. Jaranan. Berarti lagune ora bajing loncat. Napa Pak? Lagune sing pelok apa terserah, sing penting kok tiba keri dikekne jaranane. Oh, katresnan sejati ya iso. Terus apa kae? Napa? Apa jenenge? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan nggih saged. Derek sampean. Ya karo Mayang ayo yang sing Mayang iso jaran kok. Kok sing jaran gen loro. Nanti lanange loro wedoke loro. Mayang karo Wiwi ki lho, ayo. Apa? Lho, kucing mamalian Mas. Piye? Kan sing lanang loro sing wedok loro sampeyan to lek dijak omong kok. Heeh. Rada anu Gundul. Kok sampean gak enek kelebihane belas. Aku kekurangan delok to iki lho. kurang rambut. Ora lo keluwian. Sampeyan sakit to? Gak Ini ya. Lah kok gak tukul-tukul? Biasanya aku ngerti lek ning TV-TV kayak kanker biasanya. kakek dijambeki bojoku ya. Ora gelem ceklan ranjang, ceklan rambut. Mbok tanam rambut, mbok tanam suket. Malah rapayu tanggapan, Pak. Oh iya, Ben payu gundule niku. Kempule kok. Kang, Meneh kok. Kang. Meneh kok. Ya. Kang. Kang. Kumpul ngun. Kang. Ya. Luar biasa. B. Dalem. Anakmu apa duwe anak ngene iki ngono piye? Pah, kula nek di anak Niken niku beja-bejane wong tuwa sing iso nyuwargane wong tuwa nggih niki, Pak. Kok iso? Ayem delok anake sukses, karirnya sukses, ya cuma kuwi. Apa? Percintaannya yang gak sukses. Oh masih dalam pendidikan kok. Pendidikan ora perlu mikir percintaan ya kan? Sing penting karir yang tinggi wong nyatane karirnya sudah menjadi orang nomor 1 di Indonesia. Mboten kula tanglet Pak Nyon sewu nduk Niken. Umpama sampeyan golek jodoh mau niki umpama lho ya. Upama seniman golek bojo sapa nduk? Dagelan, yoga utawa Dalang. MC manten utawa dalang. Tukang saran. Iki lho. Pilihannya itu Yoga sing jelas. Ayo arep ngopo? Ora apa-apa. Lah kowe ngopo? Arep bagusi dagelan. Lho mboten nek pancen pilihane saran iki tak ya dia. apa to? Ngono ben pilih-pilihane dhewe. Lek seniman ki ya mestine sing iso kabeh. Amin. Ya iso ndalang, iso ngendang, iso nyaron, iso gender. Oh, aku. Walah kowe dalang ora pecus lho iso sing ora-ora. Ora. Cita-cita ki oleh. Boleh. Cita-cita ki oleh, tapi jodoh itu di tangan Tuhan. Betul. Nggih. Berkarir yang setinggi langit dulu. Nah, perkara engko jodoh ki nek sing ngatur kita. Leres, Pak. Lah iya. Nduk kan terus Jen. Lara wae suarane kaya ngono entek waras. Nah, iya. Mangga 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 BTB
Bocah kurang ajar jenenge apa to? Kowe ora tau petuk sinden kowe jagongan bae kuwi. Mbok ngematke suarane Niken. Nggih kula niki ngrasani Deniken. Rasane apa? Nyuwun sewu sakit tenggorokan niku damel nyuwun sekutut manggung kan suara pedhit niku apa gak krasa lara ngoten lho Pak. Ya takon karo bocah takon. Kenapa kamu tanya sama sinden-sinden? Kamu nggak tahu kalau di sini ada aku. Kan kamu bisa langsung tanya ke aku. Kan kamu nggak boleh tanya ke mereka. Kan mereka nggak bisa jawab. Kan mereka juga nggak pernah merasakan. Yang merasakan kan aku. Seharusnya kamu tanya ke aku. Jangan tanya ke mereka. Bar iki malah opna meneh lho kok. Siti-siti wae ini. Iki mau ibuke ya wis WA karo aku. Pripun, Pak? Pak, titip genduk nggih niku nembe sakit. Lho kaya ngono ki lho, perhatiane mbokmu nyang kowe. Tenan. TB ini gadah resep damel swanten sae, Pak. Oh, mangke mawon kula kabari, Pak. Loh, iki saiki butuhe. Kenapa? Kenapa? Ojo anu nyuwun sewu jangan terlalu memakai obat-obat yang mengandung kimia, Nduk. Pakai resep mbah-mbah air embun. Banyu dikek ning gelas. Nggih, jenengan jam 7 bengi niku pados golek botol, Nduk. Buka tutupe, botol iki buka tutupe kek ning dhuwur genteng. Lah, embune ben mlebu jam 5 esuk jupuk tutup kek ning ngisor longan. Terus? Lah, mangke jam 09 jupuken, terus kowe ning apotek botol kuwi buakan tuku Degirol. Kuwi embun niku Pak. Padha wae tuku obat ning apotek terus. Tapi kan Lek mau ngembun-ngembun kae nggih ngrujuk raimu piye? syarat. Oh, syarat. Durungane tenan. Kesarana. Iya. Ya terus nduk kan. Midangat kang Iki mau saking tresnane para penggemar-penggemar Niken Salindri. Wingi Mbak Tari saka Hongkong nek luar negeri nek ora Taiwan, kuwi transfer aku 400.000. Terus Mbak April saka Malang kuwi transfer aku 500.000 sebanyak 900.000 untuk diberikan kepada Niken kawan Ardi. Nah wis tak wenek Ardi, lah kok nek ngedum piye ora entuk tukaran. Nah, ya wis tak kene aku sebagai jembatani Pak, menyalurkan. Lan terima kasih untuk Mbak April memberikan jarik untuk teman-teman Dwi Jolaras Indonesia, jarik anyar kabeh. Sinten? Mbak April. Wih, hebat. Dagelan ora, Pak? Ora klebu grup, Pak. Lho, kowe tak grup apa piye? Lho, purun to. Lah kon harian ta niki menan. Terima kasih Mbak April iki jarike padha kabeh sing dienggo kanca-kanca. Rezeki, Pak nggih. Rezeki. Pasar Muji, matur sembah nuwun. Apane? Lho, tak ilingno mbok menawa lali lho. Ngopo? Lho, mbok menawa ora maringi tak ilingno matur sembah nuwun, Pak. Niki tak ilingno. Nggih jarik ngono to. Nggih. Pasar Muji matur sembah nuwun. Binjing Pak nggih. Alah. Oh. Iya ndek terus. Ya. Pramitra Kangsi Mulya manut aku nduk Ken sugeng lenggahipun Pak Sarmuji. Nah ngono. Sugeng lenggahipun Pak Sarmuji. Kepenak. Piye kowe dadi Pak Sarmuji lek jawab piye, Bi? Alah, yo Nduk, ya matur suwun. Ngomong OTP yo jarine minggu ngarep. Nyamu sing engkel ae. Kok iso kok lagi diwenehi to. Iya entuk WA saka pasanganmu lawas. Ayo Pak, diumpani terus kuwi TB. Nah, Pak Yogi Bagong. Syukur. Iya. Nano. Ya, Nduk. Wangi yalah bapak kopat manggo jaluk Ah
Men tenggorokane nganggo leren, Nduk, Ken. Ken dibantu karo ibumu. Ayo Butuwi. Ha, dibantu anake wedok. Ya wis kaya mbok karo anak ning panggung. Mergo cilikane nek Ken iki ya klebu sing ngempit-ngempit ki ya Butuwi. Aku barang ya melu ngempit-ngempit. Melu mengenalkan teng wayang iku Mas ngempitin. Ora, ya wis dhek kondang iki ora mergo dalang kangkong iki ora. Wis kondang mergo ya pancen talentane luar biasa. Kebisane apa-apa iso. Terus disuruh karo dongane wong tuane. Dadine mumbul kaya ngene iki. Nyatane hasilnya berkualitas. Heeh. Dadi dalang-dalang wis rasah ngaku-ngaku ngempit-ngempit Niken Salindri iki kondang dengan sendirinya. Nggih, nggih.